Ya wis termasuk blasteran ora apa-apa. Ora apa-apa lah saanane. Iya. Oh iki piyai saka Tanjung Sari. Ngono. Gunung Kidul. Heeh. Tepus ana ya, Mak. Iya. Tanjung Sari nggih beda, tepus dhewe Tanjung Sari. Tanjung Sari kudu tepus lho. Sanes. Ngendi kecamatane? Tanjung Sari niku kecamatan. Oh, anggonmu desamu jenmu? Hargosari. Hargosari. Nggih. Oh. Wah, ora kepiye nek dhek koyo ngono kuwi ta. Bahasane. Mayang neng daerah Ika ngono kuwi sindene lagi munggah tek ngono penonton terus piye ala nek sindene kok akeh akeh. Ya logate dhewe-dhewe kok. Makane kowe iki tak kon aja sok lugat Jawa asli. Junjunglah tanah airmu, kelahiranmu iki tok junjung. Kowe nek nyinden ki nek omong ya ngono kuwi, engko malah kowe viral kaya si Elisa kuwi. Elisa ya ora ninggale kago, kowe ya ora ninggale cara kono. Kowe ngadeg karo piye karo yaene kon nyanyi karo nyanyi apa, Pak? Kowe gayeng. Ah, kowe terus dumehle dandan wis kebacut ayu terus emoh basa kaya ngono. Aja, aja. Ya ora emoh. Lah ya aja, aja mung suatu saat kudu tok gunake. Anting iki ya ora takon ngowahi basa Banyuwangi. Suwi, Pak, ngono. Piyuh ngono kuwi aja dilangi. Iya. Jane nggih meh padha lho logate karo ngene anting iki. Lah iya, ya meh padha. Kuwi ya ngadelokke wong delok mangan wae. Iki saiki nek ora mangan ngantuk kok ya. Mbok ya leren kok ya. Nek ngantuk medeni. Mlirikno matane mung kari siji ngene. Aku ya sok tau nek iki mulane nek ngombe ra akeh-akeh. Lah napa? Nang ngene iki kaya wong dendem. Ayo, lagune apa? Ya. Lagune apa ya? Sing gayeng mawon nggih. Ya, sing gayeng pokoke limbukan iki dienggo para muda. Mulane pentas wayang iki janjane nek cara mbiyen karo saiki iki lebih memeras otak cara saiki. Mergane penontone werna-werna ana. Saya penontone awake dhewe iki nuwun sewu, piyai tu muda, piyai sepuh. Kudu iso milahke, kudu iso nglawehi kabeh, kudu iso ngladeni kabeh. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Nek mbiyen cara Anggris muni dedok dedeng. Oh, ngwilahing penonton wis meneng kabeh ngene iki. Ngemat kele dalang le janturan. Anu nggih negari pundi to karo suarane gandem le. Saiki wis ora ana wong gagas dalang swara gandem ki ora ana. Sing saiki dadi gagas napa? Lah saiki digagas ya sebagai tontonan tuntunan tantangan sing ngladeni kabeh. Sing enom-enom tak ladeni, sing tuwa-tuwa tak ladeni. Nggih. Ngono. Dadi wis beda jaman iki wis kudu awake dhewe kudu berpikir. Ya, dadi iso kabeh iso dong. Saiki nganggo basa sing nuwun sewu. Swawi sang sampeyan basa kawi sing tirik-tirik sastrane rintut nek penonton radong piye? Lah nggih. Malah ditinggal. Ning nek basa panane penonton jelas, oh critane ngono, kae iki karepe ngene, malah penak. Penonton dadi seneng melihat adegan wayang, ora mung melihat adegan nggon hiburan limbukan, ning adegan nggon jejer nggon permasalahane ditonton karo wong delok. Ngono kuwi kudu. Betul. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Nyawer kowe nggo ngopo ora? Men kewer-kewer kaya. Yo, wis kok kean rasa disawer. Lagune apa? Lali janjine. Lali janjine. Wis mari to awake. Mpun, Pak. Alhamdulillah. Awak ngrene sinden kula ora iki stratapan. Wah, iki mesti do izin meneng. Iya wingi suntik kok ya. Heeh. Nek sing akeh jek sik izin rak ya malah seneng to. Mergane? Lah batine oke. Wis melayar tiru-tiru Elisa kowe ya. Lah tenan kok anggere penyanyi apa sih dene mangkat kabeh ngene iki rak mumet. Rak ngocak padake cah tipis. Allah. Pedomane saya satu. Berkesenian menjadi pekerja seni itu kudu wani tombok. Tegese ngene. Nek wis amjur neng jagating seni, tombok itu suatu hal yang harus dilakukan setiap saat. Jadi rasa dadak kowe mikir aku tombok ora.
ngene ngendikaning para panata agama ngendikaning para kiai ngandhake nek bandamu tok keke wong kuwi bandamu ora bakal asat selawase urip. Tenan iku. Weh, domone nek duitmu tok simpen kuwi ora malih emas, ora tambah akeh. Oh. Ning nek tok keke wong-wong sing butuhke nyo-nyo-nyo iki sapa sing rung tak keki? Benesok tak keki kabeh. Ora mau ana sing rung dikeki lho. Sapa? Mas Solikin rung ya. Solikin wis tak dobel, muni tak antem gasmu. Iya. Oh saweran ya meso disaki ngono. Eh, iki saweran bengi iki ming 200. Heeh. Iki nek tak keke kas, ra ming mundak sithik. Iya, terus? Ya wis tak gawane sik, Mbah. Engko nek wis akeh tak keke kas. Oke, ya lali. Ah, oh seneng ngono. Pak jiwit lho. Kono kok terus jiwit. Aku iki nek omongan sok sesuai saya gemeske. Yo, gek nembang. Dina Minggu kang tak anti sing tak tunggu, kau ingat jangan.
Awak kuwi meng gampang kok aton kowe iki megal-megale wis pas kok. Tang tang tang. Sesikri dangkat cici. Ngek. Piye, nek angkat? Ayo diangkat cici pokoke dangkat cici. Ngek. Angkatan cici sikilmu. Heeh. Yo. Nene. Janjane kowe nek iki jan luar biasa tenan kancane le napu seru-seru ayo sesuk bengi prei oh dadi ditanjake dikesel-keselke tenan sesuk bengi pijet ya ngaso ya gene eneng preine apa arep ngongso wong ki mbok ya ora nganggo tepo-tepo karepe ngono ya 30 dina diseni kabeh lho ya iso ning rak ya nganggo tenaga menungso ki ora mesin kok no. Sesasi iki tak nehi telu, patak petelung dina petang dina tak nggo ngaso. Oh iya to. Heeh, kuwi wis sesuk dososo kare penanggap mbok niki kula ngene niki kula ngene. Iya, ya ora apa-apa, Mak. Diparingi rejeki aja gresula. Ra. Kesel awake dikaya ngapa tetep ditandangi penuh dengan semangat. Iya. Ya saiki genti sindenku sing saka Majenang iki, saka Cilacap. Iya. Ayo, Mbak Rido. Ngadep. Assalamualaikum. Wis sinden ki sing apik ya ngene ki lagi ngadeg wis assalamualaikum. Penontone kompak. Hah? Penontone kompak. Ya penonton ki mangunan apik-apik sih kabeh. Pada baik. Orang apa kok ora kepenak ya, Pak? Orang apa kurang kepenak. Nembang apa Pak Dalang, Pak Limbo? Nembang sing apik, Rikar, nembang apa? Ya. Dalem? Iya. Eling-eling. Eling-eling, yeah. Banyumasan. Ya. Iya Pak, eling-eling baik. Eling-eling baik. Men pada eling. Raden. Senengane mblas sukna kok. Ora mblas sukna, nyonge golek larasan iki golek nada kaya kowe ora mblas sukna. Nek mblas sukna sih rikan nyong kon supaya nirokne unyi. Rikaran ulun. Kok dadi basa dewa barang. Oh, angel ya mai. Rati godek. Lah jarine nek Banyumas oh dadi A. Ya ora kabeh. Godek wok ya dadi godek wak. Ya tetep wok. Oh wok. Godek wok simbar. Jejer.
yen ngandika. Yen ngandika. Janur gunung, janur gunung.
ayo. Aku ki ya ming pengen iso lho nak iya. Basa ki nek apa-apa ki si disan iki ketemu karo wong ngendi-endi ki dadine ora bakal bingung. Ya. Lha lak dhe nek lunga ngulon ngono terus apa mobile macet ning Banyuwas kan iso basa ngapak kan kepenak. Iya. Ngono ya Mak. Heeh dadi kuwi kasanah kebut kanu kekayaan Indonesia kok nak. Oh iya. Bahasane werna-werna. Suku adate budayane werna-werna, tata carane dhewe-dhewe ning manunggal ana negara kesatuan Republik Indonesia. Yo. Yo diteruske dhisik critane. Ya, engko sambung gara-gara ya, Nak. Yo. Iki eneng sing sajake kesusu ngekeki rokok Samsu kok ana kertase tanpa tulisan. Yo. Jamus kelima soda iki. Yo. Jamus kelima soda, jamus kelima soda. Ayo diteruske sik critane. Ayo tak dereke, Mak. Yo, Nger. Tan samar mamareng sokma sinuk maya winah ya wingasebe sumimpen telenging kalbu pambukane.